Atur pangadiran penampen badhe kawula sarirani piyambak. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun Bapak Mariono ingkang hangban wajib luhur wonten madyani bebrayan agung ingkang pantes ngurmatan. Salajengipun kula ing mriki minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Suratno Sarimbit Ibu Sri Atun kanthi andhap asoring manah, kanthi bingaing manah lan kanthi rena renaning penggalih. Atur pangandikan pasrah panjenengan wiwit awal ngantos dumugi akhir sampun dipun tampi. Wondene panjuwun tanggal 3 doso inggih menika kepareng nglarapaken Sirat Maja temanten Sarimbit tumuju wonten Prasareja. Panjenenganipun Bapak Suratno Sarimbit Ibu amung ngestokaken dawuh. Salajengipun ambok bilih sampun paripurna tumapaing pawihan pahargyan wonten siang kalenggahan menika badhe nyuwun pamit saking panjenenganipun Bapak Suratno Sarimbit garwa hamung nderekaken sugeng kondur. Mugi-mugi konduripun wiwit griya ngriki ngantos dumugi dalemipun soang-soang tansah manggih rahayu lujeng slamet. Mekaten atur pangandikan penampen kirang langkungipun nyuwun pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga saking Palembang, saking Jombang, Ngawi, Walikukun, Kedunggalar, Mas Koko dari Palembang dipersilahkan untuk diambil fotonya. Tanggap wacana pambagio harjo ngengeti wekdal sampun tungkap siang mangke atur pambagio Pak Ujeng dipun singkat kemawon awit setengah 12 kedah rampung awit sampun manjing duhur. Mereka Bapak Ibu tetep jumeneng wonten papanipun. Monggo dumateng panjenenganipun Bapak Suparno, Pak Ujeng, monggo tanggap wacana atur pambagio harjo sono sabdo katur dumateng arsa panjenengan semoga dun kawula nuwun. Matraman cok, monggo. Monggo keluarga saking Palembang, saking Jombang, saking Ngawi, saking Walikukun, saking Kedunggalan, Mas Koko dari Palembang. Monggo kepareng kapundhut fotonipun sareng kalian teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Konjo dumateng pepunden purmini sepuh sesepuh haji sepuh ingkang tansah pinundi dumateng sagunging para alim ulama, rama yai, para santri ingkang tansah sumanding wahyuning lahi ingkang pantes kawula bekteni, sagunging para panemban pangembanging praja Satria Nagari ingkang tansah dados pandam-pandaming kawula dasih ingkang pantes kinurmatan, dumateng sedaya para tamu kakung sumana putri ingkang pantes sinudarsana. Keparenga kawula ing mriki piniji panjenenganipun Bapak Suratno kinenah ngaturaken wasing gati. Ing kelenggan punika panjenenganipun Bapak Suratno margya astamipun ngentas pitulus putra putrinipun ingkang asma Galuh Rahmasari ingkang sampun jinatukrama pikantuk kakung kebenika Ade Bagaskara putra tanaya panjenenganipun Bapak Jumidi, Ibu Yuli Tulistewati ingkang pidalem saking dusun Plosorejo Kedunggalar Kabupaten Ngawi. Ing kala wau sampun kapanggih miturut satataning adat widi-widana ingkang sampun lumampah ugi sampun kacatat
mawi satataning pemerintah. Mugi laksitaning upacara adat widi-widana kala wau tansah mangga rahayu lujeng dari sambikala. Bapak Ibu sedaya panjenenganipun Bapak Suratno anggono budidayane manungsa ingkang kirang sampurna mbok bilih anggenipun paring palenggahan dalasan paring dedaran samangke wonten ngarsa dalem wonten kirang ngipun kawula minangka tulisare panjenenganipun Bapak Suratno mawantu Yun Agung Isih Samudra Pangaksama. Kawula minangka taleng ngatur katatur kula ingkang boten anuju prana labet kirang serpan mengakening pono ingkang dumateng Subasita lan basa mawantu-wantu kawula Yun Agung Isih Samudra Pangaksama. Mekaten ingkang saged kula aturaken wonten ngarsa panjenengan sami wabilih wonten kalepatan Yun Agung ing Samudra Pangaksama. Akhiru kalam wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pekaten bubaan Mas Yanto dipun samataken. Mas Yanto, pundi Mas Yanto wau? Nggih, diparingi ngajenge Pak No. Pak No jumeneng kalian Ibu. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim, Bapak Ibu saking para tamu kakung putri. Madyan suka ing kalenggan menika Bapak Suratno Sarimbit Ibu Sriatun tasih nguri-nguri budaya Jawi winastan budaya bubaan. Monggo budaya bubaan niki mangke boten kula wedharaken nanging cekap kula giyaraken kemawon. Kanthi menika monggo dipun cepeng Pak No kalian Ibu mengke menawi wonten wababa dipikak sarengan gangsaran co dipun samaptaken. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Astagfirullahaladzim. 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 Innallaha ghafurur rahim. Kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala panjenenganipun Bapak Suratno Sarimbit Ibu Sriatun ing kalenggan menika sampun kagungan kajat mantu bubah. Pekaten Bapak Ibu saking para tamu kakung putri. Giyaran upacara bubaan sampun paripurna. Tegak kirap monggo dumateng kadang kala Sang Suba Manggala daya-daya manjing wonten sono pawihan hangandi jengkaripun Sriatmaja Temandan Sarimbit Rocat busana kanarindran hangrasuk busana kasatriyan. Bujung wekdal sampun dukap siang Sang Suba Manggala mangke radi rancak lampahipun monggo manjing wonten sono pawihan. Kirap angka sepisan pangarsaning lampah Dimas Lilis ingkang mijil saking Pangkur. Sang pangarsa ngundengi undang wadya bala kuswa. Monggo temanipun laju kewala jengkar saking kinen samapta tumuju wonten sono busana Rocat busana kanarindran hangrasuk busana kasatriyan. titianku dadi panggo Dimas Lilis monggo gendrak rampak kreta joli lampahipun manjing wonten sono pawihan. Bendene munyama ngungkung tengara bodaling wadya kapyarsa swaranipun para abdi Manggala Putri Domas siramu tak jaluk padha siaga ya Di ya. Nggih, nggih. Ayo marang sowan. Monggo, monggo. Monggo.
Yo cahayu halilis ingkang mijil saking pangkur kala maksana akanti para domas manggala pagrayu pager bagus Yo karo mlaku rempet yo. Yo yo. Sang Sumba Manggala manjing wonten sono pawihan angandi jekaring Sirat Maja Tematan Sarbit kan menika mijil pangandikan monggo sinuwun daya-daya paduka kakandi jekar saking sono renenggo tumuju wonten sono busana Puspita Pandra ing titi Sormawur katiuping angin kokila ambyar sumebar Monggo-monggo Kanjeng Sinuwun kula dherekaken manjing ing panti busana kepareng ngerucat busana ingkang ong setunggal hangrasuk busana ingkang angka kalih sinarengan Jrotias kadang-kadang Sinoman Sinowati Widaya ka Widawati monggo kepareng samekta ing gati ngaturaken pasubatan kunjuk dumateng para tamu kakung putri monggo Dumaweng Surya miwah warsa kang piniji Sabtu Wage 28 Maret 2026 saking panjenenganipun Bapak Suratno Ibu Sriatun kasembadan kalis ing Rubeda ngentas 17 Kang Putra Tementen Sarimbit anut miturut catataning adat widi-widana ingkang sampun lumampah samapta ing gati pangarsaning lampah dasar ayu prasetyo Dimas Lilis ingkang mijil saking wewengkon Pangkur hanganti temanten Sarimbit kepareng tumuju ing panti busana rucat busana ingkang setunggal hangrasuk busana ingkang angka kalih miwah kapandu juru rias juru pangrakiting busana make up Bae Ririn ingkang mijil saking wewengkon Jiwan Madiun kawistara geblas tatas anggenya lumaksana tumuju ing panti busana sowang-sowang Sugeng makarya kunjuk dumateng kadang-kadang Sinoman Sinowati
Widayaka Widawati anggen yo ngaturaken pasugatan kunjuk dumateng para tamu kagem putri. Monggo Bapak Ibu ingkang sampun pikantuk pasugatan dahar monggo kepareng dipun rahapi kanthi mardu mardikaning manah kanthi renaning penggalih. Monggo walu pangajaping sedya saking panjenenganipun Bapak Suratno saripun Ibu Sri Atun panjenengan kepareng hanjenenging atos pari puraning payuhan kangge hanyarengi para paraga kadang sinoman ngaturaken pasugatan dedaharan sinarengan campur sari irama laras New Rendista pimpinan Mas Yatin CS kepareng solawat burdah Manem Bromo solawat burdah Manem Bromo sinarengan irama laras Nirmala Sound System.
pasukatan kunjuk dumateng para tamu kakung putri dumateng kadang-kadang Sinoman Sinowati Widoyoko Widowati dan berkomonggo Bapak Ibu yang sampun pikantuk pasukatan dahar monggo kepareng dipun rapi kanthi mardu margikan panah kanthi rono renaning penggalih. Seto pangandai kroso ugi katuraken dumateng sang Hyang para tamu kakung Makaryo kalian make up by Ririk guru dasar kawatar wijil saking Buan Madiun sareng kalian Nirmala Audio ingkang wijil saking Rampal Sidoarjo ugi mangkane sarengan kalian Pak Menteri Budaya Iromo Laras kami jel saking Jenawi Karanganyar ingkang dipun pangarsani dening Kadang Keluarga Dimas Yatin CS maki apabila saben paripurna ingkang kakung Busono Purbawaseso kula aturaken dumateng Kadang Kalo Sang Sumbo Manggala. Tirta Seto pangandhaing rasa winastan es monggo kepareng dipun aturaken dene saking para tamu kakung putri. Watu kemana kepareng rahim kanthi batu partikane panu kanthi rena renaning pedalik titiran tono adicara mangke kantor kendang kirap doa panutup kepapan balihan bali paripurna aja lali pawaleko matur gongeng panuwun dumateng kadang-kadang vokalis Iromo Laras ingkang mijil saking Jenawi Karanganyar
ingkang dipun pangarsani dene Dimas Yatin CS. Kangge nderekaken tedhak kirap ingkang kalih tintingane pelok co. Apa sliram ora krasa Apa sliramu ora krasa saktenane aku setya ngenteni saktenane aku setya ngenteni suwung jroning atiku suwung jroning atiku wong sing tak tresnani tega sing ditresnani tega rasa kangen tak empet jroning dadaku kangene diempet jroning dodoku muga bisa dadi tamba lewat tembang kangen iki neng omah atiku tansah ngalamun tedhak kirap ingkang kalih dumateng kersing subuh mangolo mangke doyo-doyo hangati sirat pojo temandan sarbit manjing ayo wonten soro payuhan sugeng makarya kunjuk dumateng kadang-kadang Sinoman gawe Sinowati Widayaka Widowati monggo kepareng ngaturaken pasugatan Tirta Seda pangendhaing rasa winastan es monggo kangge tombo sumuh pangajaping sedya saking panjenenganipun Bapak Suratno Saripit Ibu Sri Atun panjenengan mangke kepareng hanjenenging atos paripurnane payuhan aduh sayang yen tak rasa saya suwe tambah tresno rina wengi nandang rasa trenyo kangen iki muga antuk kampi kapan anggonku bisa sesanding monggo ingkang nembe pikantuk es monggo kanggo nyeko ben anyep Titirak Cono Hati Coro mangke tedhak kirap doa panutup rampung alayung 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 neng omah atiku tan sang ngalamun
kir sing gedhe dhuwur dasar manis pasuryane semane saya gawe bingung Sampun paripurna nyong Agung Busana Bayi Ririt Diwan Madiun kadang kala sang dolo doyo-doyo keparengan di jekaripun Kondo Temanten yen tak rasa saya suwe tambah tresno rina wengi nandang rasa trenyo kangen iki muga antuk dampi kapan anggonmu bisa sesandingan beriang liya ngandung katresnan aku among tansah nunggu tresno iki mengganggu sliramu matur suwun. nggih matur gonge panuwun nggih kangge nderekaken tedhak kirap ingkang kalih biyen aku rak wis kandha biyen nate kondo marang sliramu Yai marang sira dawa manis marang sliramu cah manis sing tak tresnani elingo jroning bebrayan kowe kudu eling marang bebrayan kebak panggo dosa yakti wong bebrayan iku kebak panggodha kebak reridu rubeda kang jrim peti padha elinga yen rubeda kuwi bakal nyrimpeti anggonmu urip Joni mas rawong ayu ora ana wong ayu kejaba mung sliramu cah manis lan mbok aja saling sloga kowe aja saling sloga lan maneh citra ing janji aja maneh benjani marang janjimu jebul tega sliramu gandeng karo priya
liya Monggo sang suku Manggolo tedhak kirap ingkang kalih kapiyarsa dal sampun dungkap siang. Panggodaning katresnan Heeh. ganti sing tengah jumeneng. Jane katresnan monggo. Oh nggih. Oh nggih pun kantun derek. Monggo tedhak kirap ingkang kalih daya-daya kakang dimanjing wonten sono pawihan. Rucat busana kanarendran angrasuk busana kasatriyan. Oke bakal sarengan kalian Yo, mengkapai maju Yayi ben ketok. Ketok mlenu. Jroning bebrayan kabeh terus maju terus boten napa. Jroning bebrayan Ya. akeh panggoda. bebasan wanci bengon tanpa pun padang dadet kang rasa pancene wis beda gendien apa saiki ning apa Monggo ingkang sampun salin paripurna nggenya rucat busana kepareng daya-daya cengkar tumuju ing sasana. tresno Bahagia. saiki dak sila bagus aja Sugeng pinangalenggahan kanthi mardu marti kirang manah. Sinabi ajaran tedhak kirap ingkang kalih. sak teman Mugi katur dumateng Bapak Ibu saking para tamu kakung putri pareng nyebar godhong awis sabar sawetawis panjuwun pamdhut saking Bapak Suratno Saripit Garwo panjenengan kepareng ajeneng atas paripurna payan titilang sono adicara tedhak kirap doa panutup nggih Dawa. dawa nggih Pak Ya. iya dawa tur gandul Cih nggih monggo tak suwene bareng yuk yuk ramu mbok aja lali janji prasetyaku ya ya tresnaku kang satu tetep tulus ngradeni jiwaku Makarya sarengan kalian pametri budaya Irama Alaras Campursari ingkang mijil saking Ginawi Karanganyar dipun pangarsani Dimas Yatin CS dipun sengkuyung kalian Nirmala Audio Sound System ingkang mijil saking Rapal Sidolaju. Bebasan wanci bangun tanpa
awakne neh. Aku nek ra dawa ora marem. Oh ngoten. Iya. J. Lanjut niki. Nggih lanjut. Lanjut monggo. Nggih. Tetes sing tresna Yayi. Nggih. Tak suwun marang sinarmu. Aja lali janji prasetyaku. Tresno Ugi engkri kalagan menika pakayor sangan kalan make up Mbak Ririn ingkang bijil saking Juan Madiun. Ugi dipun sengkuyung kalian putra tunggal. Lagi menika kagungan dipun serep Mas Tarso kursi gerabak Mas Tarso. Oi, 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 oi. Ya karo digoyangke. Yen sinawang ana netra sapa wonge sing nandhang tresna janur kuning langkung-langkung sapa wonge sing nandhang wuyung rasa tresna rindu wae. Ya tedak kirap ingkang kalih kawitor mancorong tejane sumunar cahyani kumenya rasung Prabowo ketar-ketar ababar lumrang Banjarasa Jampi tetes sumirat sinata mabar tejo moyo-moyo so tebih saya pilangan so caket saya agranui sanjata tejane sematen sari pamujiku wong ayu muga Kawus kecil saking Sasono Busana Mahat bakal Sasono Wiwoho Ginarugyung Prokatan Santono warga ing kancah samekta datan miris saling kegiris datan mundur saling keguntur Jian Sian monggo Lilis heeh mikmu nang kene apa nang kono Nggih, dalem. Pripun, Bu? Lanang napa wedok? Alhamdulillah kula wedok, Bu. Nek murep. lanang apa wedok genahe Lah nggih buke tanglet lanang napa wedok? Nggih kula wedok, Bu, nek murep. wedok Nek mlumah nggih wonten dongkrake, Bu. aja lali ulu salam Ijeh sakmenika ngaturaken wilujeng siang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi warahmatullahi wabarakatuh Ijeh nderek tepang Angladi Wano dalem paring asma Dik Lilis Plitasari. Ijeh dalem, Bu. Bu iki kepo ketok iki. Nderek kula mawon napa pripun, Bu? Bu penasaran. Iya. Injih dalem ijil saking Karangjati Ngawi. Injih menika sowan wonten dalemipun sinten Bapak Suratno Bapak Suratno. Injih sowan wonten laladan begal Begal, Kedunggal. senajan to ning kaki Gunung Lawu ning Injih hawane ya sumuk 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 tenang Injih, padha ipit-ipit Lah nggih. Sumuk ta, Bu? Banget apa nih aku sing sumpelan tok ngene iki, Bu. Yo, rasane kudu tak copot, Bu. sumuk gak apa-apa sing penting gak teles Lah nggih, lho teles jero. masa Teles, Pak. aku tak grayai ora iki Masa kula grayahane nek ngoten. aja Ije, alhamdulillah menika derek mangayu bagya kagem temanten kekalih. Ije, menika saged sowan mriki lumantar make up by Ririn. Ije, sineng kuyung kalih campur sari Nyurendista, Nirmala Audio. Mas fotomu apa, Mas? PB potret. PB potret. Apa we? Turu kono lho. Ngene Mbak Lilis, Ije. gandeng
ketinggalipun sampun adan nggih gendelak rampat. Ije, Boten alhamdulillah. satu dawa. Nggih, Mas Manggolonya ke sini. Iya, ke sini nggih. Menika panderek pengantin saking pundi, Bu? Saking Kedunggalar. Saking Kedunggalar ugi. Kedunggalar. Kedunggalar. Plosorejo Kedunggalar. Plosorejo Kedunggalar. Nggih. Plosorejo musuh begal. Begal. Kekadangan. Kekadangan sih, alhamdulillah. Tuh Mas Manggolonya sini cantik, yo maju sini. Sini Mas, sini. Nah, sini maju sini. Sini, nah sini, sini hadap sana Mas. Nah, sini. Ini loh, aja maju terus kok. Ini namanya siapa Mas? Habib Apip. Mas Apip bisa joget? bisa. Bisa. Yang satunya ini namanya siapa Mas? Habib Kok namanya sama? Nama Ini pakai B, ini pakai P. Apip. Lah B loh, Bu. Kayak Apip, Bu. Ngono. Sitoke Apip, ngono. Soalnya P. Apip. Ini yang pakai B, apa yang P? Ini pakai P, ini pakai B. Bisa joget, Mas? alhamdulillah enggak. Enggak. Enggak bisa. Bisanya apa? Selain joget. Nyanyi bisa? Enggak bisa. Joget bareng-bareng ya? Bisa, iya. Minta lagu apa, Mas? Apa aja? Apa aja mau? Mas Apip ini dari mana? Orang mana? Orang Jakarta. Orang Jakarta. Lo nggak bilang sih dari tadi. Tiwas gue kagak ngomong gini. Harusnya lo ngomong dari tadi. Kan gue hidup lama di Jakarta terlonte-lonte. Anu kelunta-lunta niku lho. Kelunto-lunto. Lah nggih. Nek bahasa Indonesiane gak yo ngoten ta? Apa wingke? Terlonte-lonte. Lonte-lonte. Ngenes. Monggo. Monggo menika Nyurendista. Nyuwun Kusuma Wijaya mawon, Mas. Nggih. Alah pengrawit teleh seger-seger kaya jeruk. Yo tak sesep to, Mas. Jeruk kok dimotho yo tak sesep to, Mas. Lis, Dalem. sing etan iki cara buah-buah apa? Lebih jeruk kabeh lho. Jeruk. Iya, bunter-bunter. Nggih. Yo, Dipersilahkan karena waktu sudah Ya, siap. joget bareng ya. Ya. Iya Mas Apip Joget ya. bareng. Dipersilakan yang belum diambil fotonya. Dengan dari kapundut foto di besar kalian dengan foto teman-teman dipersilakan. Yo, joget bareng dipersilakan untuk joget bersama. Monggo ingkang dereng kapundhut fotonipun keluarga teman-teman. Monggo dipersilakan untuk menuju ke pelaminan. Yuk, mari kita joget bersama. Belum Mas lagi loh. Lagi isin. Sekali lagi monggo keluarga joget teman-teman bareng-bareng ya. yang belum diambil fotonya dipersilakan. Yuk, sambil jalan. Yuk. Lungeng mekar
Bu kula Nggih. derek. Langsung doa, Mbak. Niki Nggih. adan sampun Nggih, milai. sudah. Nggih. Sudah ya wis oleh kok. Nggih, Mayan pun ngene pun iki. oleh awet ngengeti nggih menika Sih manjing menika salat mekaten duhur. anggen kula jejibahan sampun paripurna. Mbok bilih wonten kalepatan nyuwun pangapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mobil monggo. Langsung nggih walo ingkang dari kabudut botenipun. Salajengipun doa katur dumateng Dimas inggih monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Bismillahirrahmanirrahim. Barakallahu laka wa baraka alima wa jama'ana bainakum fi khair. Barakallahu laka wa baraka alaikuma wa jama'a bainakum fi khair bi rahmatika ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir donga. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pekaten Bapak Ibu saking para tamu kakung putri. Minangka panutuping titilaksana adicara ing rikalagan menika semoga kita tutup sarengan kanthi wasan hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Bapak Suratno saripet Ibu kepareng tumuju wonten sasana ngajeng kangge ngotapaken konturipun para tamu kakung putri. Tansah reruntungan candrane. Monggo Sri Atmaja temanten saripet ugi kepareng tumuju dhumateng woro ngajeng kangge ngotapaken konturipun para tamu kakung putri. Monggo. Pekaten Bapak Ibu saking para tamu kakung putri kang uripudi tumapaing payahan pahargyan ingkang prasaja wonten dalemipun Bapak Suratno saripet Ibu Sriatun Saputra Prangsa sampun paripurna. Kula minangka suri sarosaken panjenenganipun Bapak Suratno saripet tansah ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa upami. Amangga kula ampun bilih wonten kekirangan samudayanipun Bapak Suratno saripet karo lumantar karo amung kepada nyuwun agunging Syekh Samudra Paksa. Wimusana katur dhumateng Bapak Ibu saking para tamu kakung putri ampun bilih kersakaken kundur saking panjenenganipun Bapak Suratno saripet karo amung dherekaken kundur. Saking kawula patiwara kekalih ngaturaken sugeng pemesar kantos pinanggih malih wonten sanes. Ing akhiripun billahi taufiq wal hidayah wa ridwan inayah ihdinas siratal mustaqim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.